iki lho assalamualaikum kaku maktun arep yasin. Waalaikumsalam. Ibu-ibu, iki arep yasinan jamaah yasin ibu-ibu iki ngadai jajan. Ibu-ibu nang kono yo muni. Wis kaset, Mbak. Nah, kemak. Mbak, Mbak. Mbok Mar, iki Kang No, Kang No. Halo, Kang No. Ndi ya, Bu? Mama jajane ta Kang No apa arepmu kae? Sing tegas apa jare? Kok iki Ibu ngono kae ta, Bu? Iya. Ki lolo, Mbok Mar sini racik-racik. Tak kenceng arep. Yasinan gone maktun, acara yasinan ibu-ibu. Kita kasih makan rawon, rawon ayam. Iki karo makna. Mana? Cantik to. Baru mulai. Baru mulai. Sedikit tok sik anu wae. Tempat acara yasinan udah siap, Lur. Tinggal nunggu tamu yang mau datang ke sini yasinan. Sudah ku gelar tikar. Ki jajane apa iki? Oke, makanannya udah siap. Iki sing diwedine iki tomat lho, wong. Kok kira. Nang kok dikira kuwo kok sambele wokeh ta. Lor wis siap. Cawisane makan. Untuk ibu-ibu Yasin, jamaah Yasin. Subhanallahil-Azim, Subhanallahil-Azim, Subhanallahil-Kafi, Likulil kafi, kafanal kafi, walimal kafi, alhamdulillah. Awas sendiri. Terjajan. Ini lho acara yasinan main mahrum ini wong berita yasinan ini kemarin. Ya dengan pangsini dengan leluhur kulo untuk kesempatan sing koso almarhum bapak ibu ku bapak ibu berterima kasih untuk kasih koso.